Wis alhamdulillah. Alhamdulillah, Dik. Ora ana sing ngekeki blas. Aku ki roh. Aku roh. Yo. Ngapa ta? Wis diumbar ae wis ngaleh dhewe wis ben ra apa-apa. Ora apa-apa. Napa? Ora ro percil garo sing ro mbae, bene mbae ra apa-apa, mbae ora apa. Ya Mbah, ora apa-apa Mbah wis engko tak kirim, engko tak rekeningmu tak kirim ning kowe. Ora ana beri rahingaimu. Wis ta tenang ae Mbah, wis ta. Pak Lurah niki saking mbae lho. Mbae biasmu. Kancane ra mbok kae. Lho, mbae apa percil kowe mbae apa percil? Mbae. Ayo Mbah. Saking mbae ya Pak Lurah, kula namung ngomong nitok. Wis ndang mari wis. Yo telek. Jalukno aku. Wis bening. Bening jarno. Jarno wis ben. Bae yo ben. Bae apa buyute yo ben. Canggah yo ben. Canggah yo karepmu. Karepmu jago arek udeg-udeg sing masuk mlili matane cepot yo ben. Ben. Antek malik. Bae ngaleh dhewe Dik, Mbah. Bae ngaleh dhewe. Gua rumah saku.